Bar saka ngendi wis? Bar saka kelas. Wah, ngeri. Kok ketoke kulitmu kok kusem tenan to saiki to? Bar panas-panasan kok Mas sinar matahari. Oh iya, bar saka pantai. Aku yo ketoke wingi aku yo bar saka pantai iki tapi kok kulite ora kusem kaya nggenmu ya. Langsung putih iki carane piye? Tapi tak sampe bae badinku ben Oh, office iki sing tak nggo wingi pas apa iki nang pantai. Dadi marake kulitku saiki tetep isih putih lho. Iki yo iso marake ngembapi kulit. Oh, bisa tak? Bisa duit. Oh, teko iki dijajal sik wae. habis bae regane murah dan kualitasnya apik. Walah, oke. Bisa tak ngomong berdiri? Gue lho sarane. Oh. Ngabune lah ya. Oh, kuwi enak tenan iki, Bos. Wah, Terus aku wis tok aku mau wis nggo. kalau dapat Kau nyawa gue ini ya. habis. Tak balik sih ya. Oh, hati-hati ya.